Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku. Wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulik. Kok isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cekli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok.